Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu, para sederek wonten pundi kemawon. Sugeng dalu ing kalodhangan menika kula badhe maosaken cariyos alaming lelembut kanthi ira-iraan nalika pesawat nyungsep aku digelandang wanita kembenan. Kapethik saking panyebar semangat nomor 303 kalih dening Ari Suharno. Monggo Bapak Ibu sugeng midhangetaken. Iki dudu cerita ngayawara, dudu cerita fiksi, nanging pengalaman nyata. Pengalamane Sutomo 42 taun lan bojone Nurjanah 40 taun, warga desa Kalidawir, Kecamatan Kalidawir, Tulungagung. Nalika numpak pesawat lan naji saka dhuwuran 1000 meter luwih. Sutomo lan bojone slamet. Penumpang liyane ambyar sak walang-walang. Aku isih eling banget. Nalika iku tanggal 9 Januari 1993. Esuk iku aku arep budal menyang Juanda. Sak perlu arep bali menyang Banjarmasin, kutha papan anggonku nyambut gawe. Ing kutha iku aku nyambut gawe ana penebangan alas. Anggonku nyambut gawe wis ana 15 taunan. Lan nalika antuk cuti bali menyang Kalidawir, desa kelahiranku, wektune ndak pigunakake sak becik-becike. Lan nalika cuti kuntek, aku enggal-enggal bali menyang Banjarmasin entuk tiket pesawat buruk. Aku budal lan sisianku Nurjanah, wanita asli saka Madura. Budalku ora ana firasat apa-apa. Kaya adate wong padesan, budalku diuntapake keluarga pirang-pirang. Rasa mongkok campur ternyuh ngebaki dodoku. Tekan Juanda watara jam 2 awan. Aku terus mlebu wae. Ing pesawat wis akeh wong-wong kang padha lungguh. Watara wong 38. Dadi karo aku sak bojoku ana wong 40. Ora suwe meneh pesawat wis ngegono. Suarane mbrengengeng ngebaki kuping. Wes cepet banget muluk ana awang-awang. Nasak mega-mega. Ing ngisor katon pesawat sing isih durung budal mung katon kaya jendrung. Dalan-dalan kaya ula cilik pepoletan. Nanging dumadakan pesawat krasa oleng. Rasane kaya nyirek-nyirek angel dikendhaleni. Kabeh penumpang panik. Katon pramugari apa dene pilot lan kopilote panik. Kabeh mau saya nambahi kahanan dadi tambah panik. Lan ora nganti etungan menit dumadakan pesawate nyelorot banter banget. Pesawat naji jelek nyungsep mancep ana pesawahan kang ora adoh saka Juanda. Aku isih eling banget proses nyungsepe pesawat kang ndak tumpakiku. Lan nalika awak rasane kaya dibanting kang ora lumrahiku. Aku isih bisa ngadeg nyat. Bojoku uga mangkono. Ndak sawang penumpang liyane ora ana sing tangi. Kajaba wong loro kang wusana ndak weruhi wong Jember lan Madiun. Tanpa etungan meneh, aku nyekel lengene bojoku. Kiwa tengene pesawat geni mulat-mulat abang. Lan tanpa ndak nyono-nyono. Kaya setengah ngimpi, ana wanita tua merpeki aku lan Nurjanah bojoku. Wanita iku nganggo kemben werna gadung. Rambutnya diure sak bokong. Panyawange landhep manter.
Tanganku lan tangane bojoku terus wae dirangkus rasa. Aku disendal mayang metu saka njero pesawat. Embuh kepriye, weruh-weruh aku wis ana njaba pesawat watara 20 meteran. Aku isih ngadeg ngejejer gandeng bojoku. Nanging wanita tua kembenan sing gelandang aku mau wis musna tanpa lari. Weruh geni saya gede, aku lan bojoku mlayu ngedoi. Aneh, aku bisa mlayu banter. Bareng lete watara 80 meteran saka pesawat lan kaya sing ndak bayangake sadurunge. Pesawat buruk mau jeblok sak bantere. Geni saya kobar. Kukus gembuleng peteng. Cuwilan-cuwilan pesawat apa dene penumpang katon mumbul morat-marit. Aku ngeres. Bojoku nangis karo tansah nyebut asmane Allah kang wis paring keselamatan. Rasa syukur lan ternyuh ngebaki dodo. Klambiku apa dene bojoku teles kebes. Amarga mlayuku ing sawah lan tambak-tambak. Nanging dumadakan rasa perih, panas lan jarem ngebaki awake sak kujur. Bojoku ndak sawang ing sikil lan wetenge katon abang beranang, kobong. Aku mung bisa nangis. Semono uga nalika aku ngilo ana banyu tambak. Aku kaget. Raiku kaya kambing guling, mlepuh mateng. Rambutku entek kobong. 75% awakku kobong serius. Mongko nalika aku mlayu mau ora krasa apa-apa. Lambeku ilang, irungku ancur, mripatku wis ora wujud kaya manungsa. Lan nalika kahanan lan rasane awak wis kliwat lara, aku pasrah lan les. Aku sarta bojoku wis ora eling apa-apa meneh. Weruh-weruh aku lan bojoku wis ana RSAL Dr. Ramlan Surabaya. Ngertiku wae sakwise 2 wulan opnam ana kono. Ateges anggonku ora eling ana 2 wulan. Nganti 9 wulan anggonku opnam ana kono. Mapan ing ruang ICU. Raiku diganti total. Dimodel meneh supaya katon kaya manungsa. Aku dhewe nalika meruhi wujudku dadi giris. Aku malih kaya monster. Lelakon kok kaya mangkene. Bareng aku bisa bali menyang kampung bareng lan bojoku. Rasa nelongso ngebaki dodo. Aku minder banget. Lah kepriye? Wujudku malih medeni. Kejaba iku gandane awakku kaya daging bakar kang gurih. Iki nganti lumaku watara 3 taunan. Pasiksan lahir batin kang abot banget. Jroning wektu iku praktis aku lan Nurjanah ora bisa nyambut gawe. Aku mung jagakake duit Aztek kanggo nyambung umurku mau. Duit santunan saka Buruk ora metu babar pisan. Mung duit asuransi kang bisa ndak tampa. Iku wae wis ora wujud duit meneh. Nanging manut pihak penerbangan wis kanggo ragat opnam. Apa iya ngono tenan? Aku ya ora ngerti. Sebab aku wis ora bisa polah menyang endi-endi nalika iku. Bab santunan apa dene asuransi wis ora ndak pikir maneh. Sing penting aku saiki wis bisa bali pulih. Bisa nyambut gawe meneh karo bojoku. Ya nyambut gawe saentuke. Saka kedadian iku aku banjur tukul kesimpulanku. Wong iku yen isih pinanjang umur, pranyata ing kahanan apa wae isih bisa urip. Lan sing nganti tekan saiki isih durung ndak temokake wangsulane. Sapa wanita tuwa kembenan kanthi rambut diore kang asung pitulungan nguncalake aku lan bojoku metu saka pesawat kae. Apa arwahe eyangku? Apa malaikat? Apa makhluk liyane? Aku ora ngerti. Sing penting
Aku muji syukur marang Gusti Allah. Dene isih pinaringan umur panjang urip bareng lan bojoku. Ah, lelakon giris sing ora bisa ndak lelekake saklawase umurku. Matur nuwun.